Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu malih kalian Ustazah Siti. Pripun kabare bocah-bocah? Alhamdulillah. Mugi-mugi padha sehat sedanten nggih. Ayo padha sinau basa Jawa, yaiku tentang wayang. Wekdal menika awake dhewe arep nyinaoni yaiku wayang Pandhawa. Monggo dipun simak. Wayang iku biasane dilakokake ing wayah wengi utawa wayah dalu. Ingkang nglakokake yaiku Ki Dalang. Sing nyanyi yaiku Sinden lan diiringi ngangge piranti gamelan. Supaya ngenal tokoh wayang Pandhawa, monggo dipun simak. Yaiku Satriya Pandhawa. Nah, Satriya Pandhawa niku nggih menika gambaripun. Nah, Satriya Pandhawa iku cacahe ana 5 utawa gangsal. Nah, Satriya Pandhawa iku wayang sing duweni watak utawa sifat sing becik. Satriya Pandhawa kuwi sing dhisik dhewe yaiku ana Yudhistira. Jeneng liyane yaiku Puntadewa. Coba didelok gambare. Nah, rambute gelungan rapet. Terus raine katon alus. Terus sing nomor kalih, anak sing nomor kalih yaiku Bima. Bima jeneng liyane yaiku Werkudara. Werkudara duwe awak ireng, gedhe dhuwur, lan kukune lancip. Terus sing nomor 3, anak sing nomor 3 yaiku kang aran Arjuna. Arjuna jeneng liyane yaiku Janaka. Jeneng liyane Janaka. Nah, si Janaka kuwi mau awake sedengan. Terus rambute pripun niku? Niku rambute gelungan mlungker nanging boten rapet. Nggih, terus anak sing nomor sekawan. Nah, anak sing nomor sekawan iku termasuk sing nomor gangsal. Soale napa? Soale anak kembar. Yaiku kang aran Nakula lan Sadewa. Nakula lan Sadewa ki padha amarga bocah kembar. Rambute coba didelok, rambute gelungane mlungker. Ning ora rapet. Terus nganggo jamang ana ing tangan lan sikile. Nah, Nakula duwe jeneng liya yaiku pinten. Lan Sadewa duwe jeneng liya yaiku Tangsen. Ya. Saklajengipun ayo sinau babagan silsilah Pandhawa. Nah, silsilah Pandhawanipun ngoten nika. Dhuwur dhewe wonten asmanipun Pandhu. Pandhu ing mriki yaiku Prabu Pandhudewanata. Sinten Prabu Pandhudewanata niku? Yaiku raja ing Astinapura. Garwane Prabu Pandhu wonten kalih, yaiku Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Nah, Prabu Pandhu kaliyan Dewi Kunti gadah putra 3, yaiku sinten mawon?
Setunggal Yudhistira utawa Puntadewa. Nomor kalih Bima utawa Werkudara lan Arjuna utawa Janaka. Lajeng Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madrim gadhah putra kalih, yaiku Nakula lan Sadewa ingkang kembar menika. Dadi Prabu Pandhu Dewanata menika gadhah putra gangsal lanang kabeh. Nah, putra 5 kok lanang kabeh dadi siji diarani Pandhawa. Mulane disebut wayang Pandhawa. Ana 5, yaiku Yudhistira, Werkudara, Janaka, Nakula lan Sadewa. Yuk dilajengake. Wau pun enten gambare to. Coba saiki digatekake gambare setunggal-setunggal. Nah, coba saking gambar menika. Kira-kira sapa iki? Sapa jenenge? Jenenge sinten? Nggih, yaiku Yudhistira utawi Puntadewa. Puntadewa, nggih. Gambar saklajengipun. Ayo, sinten ayo? Didelok rambute, gelungane pripun? Awake. Jenenge sinten? Cobi. Nggih, jenenge yaiku Werkudara utawa Bima. Leres. Terusane gambare sinten ayo? Ditebak riyen. Sinten jenenge? Asmane sinten? Gelungane mlungker nanging boten rapet. Sinten ayo? Inggih, jenenge yaiku Arjuna utawa Janaka. Sabanjure gambare kembar padha ana loro. Sing kembar sinten wau? Sing nganggo jamang kuwi gelang ing tangan lan sikile. Rambute gelungane mlungker ning boten rapet. Sinten ndara? Sing kembar yaiku jenenge nggih Nakula lan Sadewa. Pinter nggih. Sampun cekap nggih piwulang ing dinten menika babagan wayang Pandhawa. Mugi saged disinau malih, saged diwaos buku basa Jawanipun wonten crita tentang wayang Arjuna, tentang Pandhawa lan sakliyanipun. Nah, Ustazah cekapi rumiyin, mugi-mugi kepanggih malih ing piwulang saklajengipun. Amin. Nah, ampun kesupen. Tugas luringipun lajeng digarap, nggih. Jangan lupa tugas luringnya dikerjakan, nggih. Saking Ustazah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.